cengetan wis enak ambek us ngono ora sing pulang ki disigar mudur-mudur to nambah entuk iku wong dae nek gak disigar iku nak ditugel sing lor kalah ning marai sing lor kuwi ngono sing lor disigar ngidul disigar dadi bapak dadi bapak Jadi bapak. Aku tak ingin berjumpa yang kata